Romo Kiai, Bu. Dimas Santosena ketak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso ngimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinuhun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Nyuwun pamit nggih. Iya. Sotan ing manaipun ingkang putra ing Amarta Bapa Premban Sarawu Paduka Bapa ing Soka Lima mongko sengkan-sengkan datanpa pepoyang menawi alit utusan santri Soka Lima atur nawala agengipun Paduka Bapa Premban utusan santri paring nguninga bilih rikelenggan sak mangke kepareng badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta Bapa Premban ingkang putra ing Amarta Nedya nyawisaken Rata Kencana saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian Paduka Bapa ing Soka Lima kacina tandha bektinipun ingkang putra Dharma Kusuma sak kadang kadean dhateng Penemban Durna ing Soka Lima Bapa Penemban matur nuwun nggih matur nuwun dene mekaten anggen Paduka ngaturaken tandha tresna tuwin Dharma bekti dhateng tiyang sepuh kados ingkang Bapa ing Soka Lima. Namung semanten tata upacara ning kaprajan ing kemekaten menika kala wau mboten satrepipun menika Paduka pisungsungaken dhateng Bapa ing Soka Lima. Menapa Paduka mboten kemutan bilih sunipun Pandhawa menika tasih anak-anak kula piyambak? Pandhawa menika tasih siswa kula piyambak mila. Pangraosipun ing Bapa ing Soka Lima pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kula menika wangsul wonten pertapan Soka Lima. Pangraos kula Ngamarta menika tanpa beda kalian Soka Lima, Soka Lima tanpa beda kados diri negari Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Penemban dene mekaten wiyos sing pangandika Paduka Bapa ing Soka Lima angkarya bombong raos sing manahipun ingkang putra pun Puntadewa. Oh inggih, inggih. Ingkang salajengipun kepareng wambabaran ingkang sejati menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Bapa Premban menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Miwah para Pandhawa sanesipun monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra ing Ngamarta pun Dharma Kusuma. Bapa Premban matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan, Ger. Akarya cumeblong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Soka Lima dupi kula nampi timbalanipun Paduka anak Prabu ing mekaten menika kala wau. Lan mugi andadosna ing kawuningan ingkang sepisan sowanipun ingkang Bapa ing Soka Lima wonten negari Ngamarta menika tuwi dhateng kawidhatanipun anak-anak kula para Pandhawa jernyatanipun. Nadan para Pandhawa samangke sampun mukti ngawibawa Nyakrawanti wonten negari Ngamarta. Ewadene Pandhawa menika tasih kula rengkuh kados siswa kula piyambak. Mila mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejeripun tiyang sepuh. Tuwi dhateng kayuwananipun anak-anak kula ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan. Bapa Penemban awit saking pangestu Paduka para Pandhawa tansah pinayunganing kawidadan. Niring sambikala anggenipun sami mapan wonten ing Praja Ngamarta. Syukur-syukur, Ger. Syukur rinten pantaraning dalu mboten kendhat anggen kula nyuwun dhateng panguwasaning dat Kang Murwengdat
supadosa paringa berkah dateng anak-anak kula Pandhawa ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Inggih, Bapa menemban matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dungkap ing ngangka kalih. Mugi andadosna ing kawuningan sawanipun ingkang Bapa ing saka lima menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Pribadi kula piyambak. Nanging dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus dening Koko Prabu Ngastina. Nun inggih kasinggihan mekaten. Menapa wigatosipun Bapa menemban? Menapa Koko Prabu Ngastina paring deduka dhateng para Pandhawa? Utawi Koko Prabu Ngastina badhe paring pidana dhateng para Pandhawa? Lajeng kalepatanipun Pandhawa mapan wonten ing pundi? Upamiya badhe paring bebingah dhateng para Pandhawa, lelabetan menapa ing sampun katindakaken punta sakadang? Menika ngaten. Namung saderengipun ingkang Bapa ing saka lima menika mujo atur. Menapa dipun parengaken radi majengake kula ngabiyantur ngersa paduka anak Prabu Puntadewa. Supados sak mangke sampun ngantos duna dungkap anggen paduka badhe anampi dhateng aturipun ingkang Bapa ing saka lima nggih. Kula semanggaaken Bapa Penemban. Purbawasa wonten asta paduka Bapa Penembaning saka lima. Oh nggih, nggih. Matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih. Anak Prabu Puntadewa. Ndadosaken tumaratap raos sing manahipun ingkang putra ing Amarta pun Darma Kusuma. Dene mekaten ya sing pangandika maduka Bapa Penemban. Mila ingkang saking menika sumangga Bapa latur paring dawuh. Menggah menapa ta ingkang dados wigatosipun dene Kanjeng Koko Prabu utusan kelawan Bapa Penemban Durna supados tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Oh, sampun ngantos gadhahi raos kuwatir, nggih. Estunipun mboten bab ingkang awrat namung mugi mboten perkawis ingkang sepele. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ah, menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun wale-wale menapa sampun wonten tigang candra tanggal lengganing dinten sak mangke menika. Negari Ngastina kados ketaman Welaking Jawata. Negari Ngastina kados ketaman Begebluk. Monggo kathah para kawula ingkang sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Kekirangan sandang boga lan sak piturutipun sedaya tetuwan mboten saged tukul lang rembaka sedaya pecah kasulayan. Mila mboten aneh menawi negari Ngastina tumunten awis boga awis wastra andadosaken nungsang puyang sanggyaning para kawula nggudel bingung sami loro boga tuwin wastra dumadakan mboten dangu dawahipun sesakit ingkang tumawa wonten Praja Ngamarta utawi negari Ngastina. Kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Kula piyambak ngawruhi nggih, kula piyambak nekseni lumadosing pegeblok itu manduk wonten negari Ngastina. Oh, mboten kanyana-nyana negari Ngastina ketaman kados mekaten menika. Tumuntun anak Prabu Duryudana ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata supados anambak rengkaning praja parandering katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Tumuli dangu ingkang Bapa ing saka lima. Ingkang Bapa pinasran supados amberat mamalaing Jawata ing tumanduk wonten negari Ngastina. Wanci anggara kasih ingkang Bapa ing saka lima tumuli manjing wonten ing sanggar pemelengan. Meminta dhateng panguwasaning dat Kang Murwedat supados saged paring pepadhang tumraping negari Ngastina. Nalika semanten kula pikantuk sasmita saking dewa. Nembe udakawis setengah hari. Anggenipun kula mangsa semedi dumadakan sampun karawuhan dewa. Sampun karawuhan Jawata. Nun inggih. Namung emanipun dewa kala wau mboten ngetingalaken pasuryanipun namung suwanten ingkang dumeling wonten ing Karna. Kula tampi bilih dewa kala wau paring dawuh, Begawan Durna aja kuwatir Mas lan Sumelang kang dadi ati kita. Negara Ngastina bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Yen to negara mau kudu ditumbali ya kuwi pusaka negara Ngamarta. Jawata ngaten menika anggenipun paring dawuh. Gusti Durna bapakku. Mertudara piye? Mestine yen dewa paring sasmita marang titahi. Mesti dewa mau nepungake dheweke iki dewa saka ngendi? Lan jenenge sapa? Mbawisike sapa? Adat lupya sing wis kelakon kaya ngono. Kuwi ra adat lupya sing wis kelakon iki ora pati kelakon kok Werkudara. Dadi dewa mau pancen ora ngetokke awake, ora ngetokke salirane, mergo tak sawang nalika aku entuk sasmita Durna jugar anggonmu tapa.
aku mengongi wa mengunengen ewadene sepa sepi sepen suwong ora ana sapa-sapa. Tumuli aku tingkem netraku, tumuli dewa mau nerusake nggone paring pangandikan. Paring pangandikan piye? Negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jadi lemah mulya yen to tinumbalan pusaka negara Ngamarta telu cacahe. Pusaka negara Ngamarta telu cacahe kuwi jenenge apa? Siji tumbak karo welang, loro payung tunggul naga, telu pustaka jamus kelima sada. Mangka kuwi pusaka negara Ngamarta. Lah, Ger, sawanipun ing Bapak Sukali wonten negaring Ngamarta dinten sak mangke menika, wonten Sukali lan ing Begali Paduka anak Prabu Ngamarta kepareng paring ngampil wujuding pusaka tiga. Inggih menika tumbak karo welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lan jimat kelima sada. Durna bapakku. Werku dara piye? Payung tunggul naga tumbak para welang kuwi pusaka sing ora nate pisah karo para Pandhawa. Ujaring para sepuh, ujaring para pinter padha nyebutake yen Pandhawa kelangan pusaka telu kuwi paribasané pepes bayu kang tapis. Pandhawa ora duwe kekuatan yen nganti pusaka telu kuwi mbok nggo tumbal ning negara Ngastina. Tegese pundhut Pandhawa bakal kelangan pusaka. Yen Pandhawa kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring. Monggo kowe paring dawuh yen pusaka telu mau mung kinarya tumbal ning negara Ngastina. Bener, bener. Sing jeneng dinggo tumbal kuwi dipendhem. Bener. Tegese pusaka ora bakal bali marang negara Ngamarta. Kosek Werkudara, nek le mendhem suwe iki iso ilang. Nek kowe le mendhem ing sawetara sedelo wae dipendhem ana ing alun-alun negara Ngastina, mengenyan wis pegeblok kuwi mengko sirep-rep kawula tentrem tumuli didudah meneh. Sawise didudah tumuli bakal tak aturake kondur marang negara ing Ngamarta. Wah. Kuwi tenan. Iya. Ora goro. Ora goro. Apa tau tate Begawan Durnagara karo kowe? Kowe tau tate njaluk ngelmu karo aku. Apa-apa tak waneh tak wenehake karo kowe? Nadyan ngelmu sing rungsit lan rumpil nggone ngupaya aku ora tau tate goro karo kowe. Kowe tau tak kon golek banyu suci Perwitasari, nyatane ya ketemu tenan. Apa kowe isih tido-tido karo ucape Begawan Durna? Kowe isih tido-tido karo pengedikaning Begawan Durna? Ora perkara tido-tido. Ning iki perkara pusaka telu negara Ngamarta. Yen bab percaya aku percaya karo Durna bapakku. Nang yen to babakan pusaka dienggo tumbal mung bakal dipendhem. Kuwi aku sing rada tido-tido atiku nggonku bakal nyaosake pusaka marang Begawan Durna. Werkudara. Nggih. Aku tak takon karo kowe, Ngastina kuwi nggone sapa? Nggone Kurupati kakangku. Kosek. Anak Prabu Duryudana kan ming dapur Ratu Wakil. Sing duweni negara Ngastina kuwi sapa? Sing duweni negara Ngastina kuwi para Pandhawa. Ya mong Pandhawa durung titi mangsa kalane iso lenggah dampar negara ing Ngastina. Mula yen to nganti Werkudara, anak Prabu Puntadewa apa dene kembar iki mau awel bakal maringake pusaka marang Begawan Durna, tegese kowe ikhlas, kowe seneng, kowe bungah. Yen kawula Ngastina padha pating slebar ora karo-karuan mergo ketaman pegeblok. Oh, Werkudara, soane wong tuamu ning negara Ngamarta iki mung supaya kepengin nentremake negara Ngastina. Kowe ora nyawang dhewe kok, Ngger, kowe ora weruh dhewe. Yen kowe nyumurupi kahanan kawula negara Ngastina iki mau mesake banget. Akeh sing sore lara esuk tekaning pati. Kuwi wae nganggo lara. Ana sing ming tengok-tengok dumadakan mati ya ana. Wah, apa ya ngono? Lho, kowe diomongi ngayal. Kuwi luwih kejem tinimbang virus corona. Kuwi apa? Oh, Werkudara nggonmu iki pancen. Ora ana iki. Mula sok maca warta, mula sok maca apa sing lagi ngumandang lan kondang ana ing para ngarsaning para kawula kuwi kudu tak gatekake. Yo, monggo mantung karo mbarep kakangku. Tegese piye? Yen mbarep kakangku maringake, aku ya ming manut. Nah, yen mbarep kakangku ora maringake sing gedhe pangapuramu, aku ya ora bakal nyaosake wujude pustaka jamus jimat lima sada tumbak karo welang yang lan payung tunggul naga. Nuwun sewu, Ngger, kepareng kula aturi paring dawuh. Sampun ngantos kendelan kemawon kados mekaten menika,
Tumuli ingkang Bapak ing Sukalima nyuwun keterangan ingkang gumathok. Pusaka menika badhe kaparingaken menapa mboten? Bapak penemban wonten dawuh, Gen. Ewuh kaya raos sing manah kula. Krana pusaka menika kagunganipun Pandhawa gangsal mboten ingkang putra piyambak ingkang nganggadhui. Menika kagunganipun Puntadewa, Werkudara, Janaka tuwin kembar. Namung mugi andadosna ing kawuningan dinten sak mangke Pandhawa nembe gotang bapa menemban. Lho. Gotang dos pundi? Krana mindranipun kadang kula panengah inggih menika pun Yai Arjuna. Ingkang sampun sawetawis Candra nilar negari Ngamarta, nilar kasatyan ing Madukara. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Mboten wonten baban ingkang mengondho ingkang sumende banon kang tinumpuk. Bapa menemban, sakmenika ngaten kemawon. Bapa menemban, kula atur yanguk madosi wonten pundi lenggahipun. Kadang kula pun nyayi panengah, mangke menawi Yai Arjuna sampun pinanggih. Kula badhe nyaosaken pusaka tetiga. Lho. Janaka menika kesah? Inggih kasinggihan mekaten bapa menemban. Oh, lole. Ora pisan ora pindho Janaka iki mesti ninggal praja, ninggal kasatriyan. Monggo tanpa pamit. Wis dadi watake Janaka. Ning ora kaya sak gedhagan iki. Yen to Janaka gone lunga saka negara Ngamarta, etunge wis ana sak candra ketul kelungguhan iki. Monggo anggere lunga seminggu lunga. Sesasi eneng omah mengko telung sasi lunga meneh. Wah, mulo durna bapakku. Gandeng kowe pendhita iso golek tamba tumraping negara Ngastina sing ketaman pegebluk. Mestine kowe uga bakal ngerti nyinang endi dununge Janaka. Werkudara? Iye. Nek kowe mau-mau matur kaya ngono Janaka wis ketemu wingi awan. Apa ya ngono? Lho, bapakmu Begawan Durna iki pendhita ingkang buntas kawruhe sithik paningale. Mula kowe yen takon karo Begawan Durna babakan Janaka menyang endi? Iki dadi syarat srana nggon bakal mboyong pusaka telu. Iki wis bener. Merga sadurunge aku munggah ana ing kedhaton negara Ngamarta iki janjane aku wis mikir. Lho, Ngamarta kok kaya koncatan yoni. Ngamarta kok kaya koncatan kekuwong, kaya peteng dedet. Saka petunganku Ngamarta mesti lagi godang tegese salah sijining para Pandhawa mesti lagi lunga saka negara Ngamarta. Lah, bener. Janaka lunga saka negara Ngamarta. Yen pancen ngono. Durna bapakku ngerti menyang endi durunge utawa lenggah adiku lanang Janaka. Oh, yen kowe takon karo aku kuwi wis pas. Wis cocok, wis memper. Yen pancen wis pas, wis memper, wis cocok. Durna bapakku paringa dawuh, Janaka mapan menyang endi? Mengko aku sing bakal ngajak bali marang Praja Ngamarta. Nah, nganti tekan dina iki aku urung ngerti Janaka menyang endi. Wah, aja wah, kowe aja pangling karo apa sing tak. Aku mesti sok kaya ngono kuwi to, ming bebeda atimu Werkudara. Sejatine aku ngerti. Janaka menyang endi? Janaka kuwi menyang jagat lor. Janaka menyang jagat lor. Jagat lor kuwi opian. Mengko yen kowe nang jagat lor ora ketemu Janaka, kowe ngidul. Engko nek ngidul ora ketemu Janaka, kowe ngulon. Nek ngulon ora ketemu Janaka, kowe ngetan. Nek ngetan lor kidul wetan ora ketemu Janaka, jagat iki diubengi. Mesti bakal ketemu Janaka. Wah. Kuwi wangsulane bocah cilik. Panjenengan aku isih cilik. Aja kaya ngono. Wangsulana. Yen perkara kudu nemokake Janaka nuwun sewu, Ken. Kula nuwun sewu. Manah kula nembe kebak. Kebak kados pundi bapa menemban? Inggih kula nanggen kula menggalihaken kawontenan negari Ngastina. Namung ngaten kemawon. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Kersa ta diwalik? Kersa bapa menemban. Sakmenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Pusaka kula beta rumiyin, tiga cacahipun tumbak para welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lima sada. Samangke badhe kinarya tumbal wadaling Praja Ngastina. Menawi Ngastina sampun ketingal padhang, kula ngunduraken pusaka sinambi kula gandeng tangani astanipun anak kula pun Janaka sowan wonten negari Ngamarta. Menawi ngantos mrucut aturipun Begawan Durna menika, oh mugi-mugi tetel kabrahmananipun ingkang bapa ing Sukalima, Ngger. Gendel nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana. Medhaken sabdanipun ingkang
bapa neng nggih pandhita ing Sokalima Begawan Durna. Anyarengi gedhering jaba. Sami alok yen tono Nayaka ing minggah madaning datul negari Ngamarta. Tanasanis kejawi amung utusan saing areng kadempel miyak kang samya sumewa akarya cingakno teng Ngamarta Prabu Darma Kusuma wau. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngkara. Gawe kaget tak kira yen to ratu sabrang ingkang sowan. Werkudara apa? Bareng tak waspadake raine ora panglingi kira Bagong to. Wah, caedan. Linyilih sandangane endi? Tak kira nek anakku Gatut Rama Kyai Mbo. Bagong kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Nono nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun Bagong tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin mrajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong. Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra? Putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes bapa, mbok menawi bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun ponakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apike ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong ta iki. Oh, lah penemban Durna barang teng mriki. Oh iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca lho radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula mrajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ponakawan Bagong padha rajo sak praptamu. Nun. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala. Kepaneng kula ngaturaken sembah sumengeping pangabekti kula kunjung saripun Prabu. Wo Prabu dengkul matos. Mengkita kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Bagong Wadrarjo. Nuni nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggun mulunggo. Nggih. Aja dinggo sak nggon-nggon, kok dak kleru lek ku nyebut. Mboten mungkin iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Lha wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Kempun atos suarane. Oh, Bagong Padharjo sak praptamu. Pengajenipun Begawan Durna wilujeng ning sambikala. Oh iya tak tampa. Pengestuku tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padharjo sak praptamu. Ponongan Bagong Padharjo sak praptamu. Pengajenipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawi ndadosaken jimat. Tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Nun inggih jimat. Menono ing kasantosan kabeh ping do mengestoni cok. Iya Bagong. Nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klopo ampun ta mbile wonten lepat kula nggih kula ngunjuk atur sampun Gusti Prabu Darma Kusuma. Inja ora dadi ngopo Bagong matur sembah nuwun dungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan sowan kula menika mboten saking pikanjengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong bapakmu ya gene. Bapakne ajeng pejah. Lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara
Janaka kesah kabar sing kula tampa Ndara Janaka niku nilar kasatyan Madukara nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal sairing usada. Saniki Tenggriya nika mung kantin kantun kecap kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa ming mripate tok sing urip. Ming kecap kecip. Nek maampun mboten kalu, nek ngunjuk pun mboten iso ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak-bapak rasa nganu gegering awak, nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngonten niku nek bapak tetep mboten purun sedo. Monggo nek bapak sedo niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah oke banget iku lho. Wah, warisan. Diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah gene bapakmu iso omong. Saged. Omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya, Bagong. Nggih. Ngenten iki. Ngene niku. Lah ya lek momong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan, mergo sakniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen. Mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan mboten padha niku sakniki pun lembrah. Iya, Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya, Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka telu negara Ngamarta. Kula ya semaur. Apa, Pak? Iya. Matur sinuwun Prabu. Punta Dewa nek aku butuh pusaka telu kanggo nambani awakku. Pusaka telu kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Waduh lali iki. Wajiloka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinting. Koro welang, nah tempe koro. Koro welang. Koro welang. Tumbak koro welang, ngongko loro payung moto. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh tahun. Karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung moto. Lah payung apa? Pijet payung? Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kali perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Lah, Pustaka Jamus kelima sada nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, anu Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi sinuwun Prabu Darma kusuma maringaken kanthi ikhlas sing penggalih, kula ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan. Ateges sinuwun Puntadewa menika menggalihaken labuhane bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Nek mung disuwun ngambil pusaka tiga mesti mawon dipun paringaken. Ewadene sinuwun Puntadewa ngekai pusaka telu menika. Kula sampun macak cara giatut kaja. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten, nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Ora kudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso padhake tawon. Dilangin tuku kanggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sopo? Sopo ta? Aku ki nek omong sok ngawur e. Kula niku nek nesu medeni asli nek nganti sampean mboten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun.
Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undaan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau gresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka telu kinarya ngusadani bapak. Kok awel? Kok ora ikhlas? Ha niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi sepenak-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabeciane karo bapak. Bagong non. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Wis ngerti? Lho. Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapakne waring dawuh nek aku waras, aku golek indaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso golek indaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka telu niku. Mengkene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa golek Ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Ora kudoro piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula trimo maringaken wae, Prabu. Kok ora bulo trimo maringaken? Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten dipun paringaken, geger sampun, geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dateng pun ponokawan Bagong? Oh. Piye? Anu pripun? Iya, Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kusik. Iki ana perkara. Lho, ora kaya ana masalah. Rawing Bapak Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka telu Bagong. Kang Durna? Iya. Kang Durna mbutuhake pusaka telu sebab e ngestina ke Taman Pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka telu sing tok kandhakake mau. Mangkene yen sane kula tak takon karo sampean. Ponokawan karo ngestina abot sapa? Pun ngoten mawon. Ponokawan karo Ngestina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil digo sirah, sirah digo sikil, ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng belani wong Ngestina. Sampean lek kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngestina, disingkang-singkang karo Kurawa. Nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula Kurawa ke Taman Pegebluk ambok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh, panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Bratayuda. Ra. Sesuk. Wah, rasih do ndelok aku. Bratayuda. Heeh, Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa orang gagas zaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip ki aja duwe rasa males winales. Lah niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Anu, lu dira pethak. Getih putih. Caedan. Iya, Bagong. Nggih. Tegese lu dira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mang paringke Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan, kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdine para Pandhawa sing pancen ora iso gatekke karo kawulane, ora iso gatek karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, lho napa ampunten, Ger? Kula nyuwun pangapunten.
Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ingkang sampun dipun leksanani dening anak Prabu Darma Kusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri menika watakipun Alindra. Menapa panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kanjenengan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing butuhke sapa? Apa sampean ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten apa-apa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati iki menika Sinom Prabu Sri Bathara Kresna. Sinom Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana gotang, Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyinipun bukan Durna tinimpahipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggalihaken berkahis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang kengunya ing kekeleng. Kongkang niku kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung-kangkung neng kemawon, tablek lendut e modal. Ngoten mawon mboten sah sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine mung ngargahe cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api ngestina ketawan pegeblok ngrebut pusaka. Nek pusaka wis kerebut, tumuli nuwun sewu, badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Hus! Bagong! Hei, ngapa? Kowe ngeceh karo Bagong Durna, mboten ngeceh niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lho, nggunakake ngelmu titen. Durna sengkune Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lair tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renapatine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinarya nambak rengane Praja Ngastina. Ajeng alasan apa kemawon, kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngene kowe ndakwa karo aku, kula ora keperkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuhun Prabu Darma Kusuma ajeng meneke pusaka dateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampeyan kula kudu ngalah, ora sah anggo padu. Iki ku ngalah padu mergo wis wani karo Bagong Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 27 wong elek kelok mripat. Semar kae ya mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati mung kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip ya mung ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Lur nang nganggo sandangan kasatian ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke ira-iraan. Cecah iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nina mboten kula ajangi jembar ndak ming sakepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Bagong Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Bagong Durna iki kapan kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lha kok dadak takon lho kok arep wani karo Bagong Durna. Bagong niku ora wae wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudune Bagong ora gigrek. Hah? Aja kok meng Durna. Ha sampeyan niku dumeh titele pendhita kondang manyar-manyar rak ning Ngastina. Ana sampeyan niku upama gambare diumbulke ora tau iso buka, kalah terus. Ha kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Sane ngene. Sampeyan butuhke pusaka telu, aku ya butuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbah. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa ta, kowe gleleng nggo Kurawa.
kowe iki nek dhewe ya ming cekutas, lekutis. Ora ndek kewanen apa-apa. Ning gandeng kowe nggo Kurawa Dursasana Kartamarma Surtayu Surni Sindenana kowe. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning Slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong Indralah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakaning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Kene wedi. Ngono gedhe. Keseron nganggu akik lindodok wah lali rata copot lo nangono kok wani karo bekan lo sentawan dene apamu ayo metu coba lo gue kok wong tua kok ora mikir to carane ada lagi ora aja tangin coba rugi goblok ora aku ra guneman karo kowe sing ngono nek pancen kemane metu coba ayo metu coba tanding karo Begawan Durna nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajange pasulayan ning gandeng Bagong pun ditantang nendi papane wong neter kanthi dayan nang alon-alon negara Ngamarta tembake kowe apa aku sing tekani mati wo pendhita tak ingkel-ingkel gandeng ati lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Allah ora diwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana. Karepmu piye, Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sopo? Dara Gargaca, Dara Antarja, Dara Antarsina. Wah, aku ra weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsina ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsina ya. Nggih. Yo. Ndara Antarsina matur Gatot matur Antarja kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem ngewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Darana kula sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Darana Werkudara kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil Kang Putra. Nek wonten umur angoten ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, yo sing ati-ati. Mergo jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu aja di goyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lain batin. Yo, wis mongso boronga nggih. Nyun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong aja kaya bocah cilik ponokawan. Nun nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat. Durna niku mung arep gawe Kisruh negara Ngamarta kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mongso barana nggih. Nyuwun pamit jenengan. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara Kembar. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya Bagong. Nyuwun ngambil Kang Putra. Iya wis kono. Tak paringi ngambil nggih. Ngoten mawon nggih mungkin ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane mergo niki gawat tenan. Iya. Neng nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung Tunggul Naga pustaka James Limasada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cinakaning para Pandhawa niku angel mijen moe ngranti suwe banyu sinaring nggih to iya leres mboten bener kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ndara Kembar kula nyuwun pamit iya Bagong iya Bagong Ndara Werkudara yo ora mangkat to oh mangkat aja ya jem
Nggih nggih sak dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adik kula. Rondo. Wah. Kok ora ngabari aku? Aku iki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngoten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng. Iya. Nyuwun pamit ndelok iki ndelok. Yo, sing ati-ati pareng. Yo. Mergo kula niku nek wis karo Kurawa ijane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku ndek penjongko nek Kurawa ketemu Bagong ijen padha ijen upamane. Iya. Kartamarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu karo kula mesti tantang gelut to. Yakin kula jak gelut mesti. Iya, mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit iki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresnane ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekanten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih? Iya, sing ati-ati. Ndara kembar pamit. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Bagong. Ora usah kesusu-susu sare-sare. Wis ya yem inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak durna iki arep sewiyawi-wiyawi ta? Iya. Mergo pun nggih? Iya, sing ati-ati. Sampun, Ndara? Iya, sing ati-ati. Ndara kembar, iya sing ati-ati. Kula tak medal jawi mbuh rawang sulat. Lho kok nesu? Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu. Orang gawa duit. Wah, ora duit. Waduh. Durung ngomong wis muni ora duit. Nggih, Pon, ngoten mawon. Kula nyuwun pamit tambeng mestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik ponokawan. Nun iki. Pun mboten nang nggih gamelan. Iya. Ming batur sak kula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki pate Andoko kono to iki? Inggih. Kale sowan kok adoh banget. Mboten wonten papanipun nggih Lurah Bagong. Kuwi nggo 300. Beto. Nak silih. Ingkang wingi dereng nyaur. Iki aku didhawuhi Sinuhun Prabu Puntadewa kok nyilih kowe. Engko sing nyaur Sinuhun Prabu Puntadewa. Estu. Tenan. Nggih, monggo. Engko sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestakaken dawuh. Rekudara apa sak bubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya ora mengko ndak aku ora kepenak uripku mung perkara Bagong. Wah, ponokawan kendir. Wah, iso gawe wirang ratu Amarta jejekane. Aja Dimas, pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Yo Yayi, ana apa? Aja nganti Bagong kasempyok ing ngaraden, tegese Bagong nganti cilik loro gedhe babak kulite dawono marang anak-anakmu sak biantu kelawan Bagong. Yo. Si piye ngene bakal paring wangsulan karo Durna bapakku? Mengko aku ingkang bakal matur kelawan bapa Premban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun pepanggil sarta rubo. Wah, ya ngestake dawuh. Babar pisan Dimas, budhalno kang padha sebe ingsun kondur ngedaton kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Rama Kyai. Ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca cumadung dawuh. Rama Kyai, ingkang putra ing jangkarepipun Antarja cumadung dawuh. Ana dawuhmu apa, Pak? Ngawe karo anak-anak Pandhawa. Wah, Gatot. Antarja, Antasena. Salungane pamanmu saka negara Ngamarta werna-werna lelakon ingkang tumanduk marang praja Ngamarta. Hyangmu saka lima nyuwun ngampil pusaka katelune dumadakan babak anglayoni jujul hanusuli. Sowane Bagong jari kandha yenta Semar nandhang lara. Bisane waluya nirmala temajati kudu ditambani nganggo pusaka Ngamarta katelune pisan. Mula ora aneh yen ndadekke pasulayan antaraning Hyangmu ing Sukalima kelawan Bagong.
nanging gandeng ngelingi dawing barep kakangku aku supaya dawuh karo anak-anakku ngayomi karo ponokawan Bagong sing wis momong karo wong tuamu Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti claprang. Mula golek ana Bagong menyang ngendi yen pancen Durna bapakku nggunakake Kurawa kinarya srana miloro karo ponokawan Bagong. Kaya aja nganti wegah Bagong belanono Kurawa Durna mengko bakal ana pangendika saka mbarep kakangku Gatotkaca Antarja lan Antasena gonjang kanjing langit kelap-lapat onir kincanging berkincang ngerisang mawe gandrung wis pak, nek pancen kaya ngono aku nderek kersaning bapak kang aja nganti kesuwen ayo Bagong digoleki kowe karo aku ra ketang sithik tau tate nampa pangudange Bagong tau dimong karo Bagong mula goleki nek nganti Kurawa arep gendak sikara karo Bagong kowe karo aku wajib milani kang iya Dimas ngandel ora ora lijok ujaring wong daplok Durna iki nang di papan anggreng gleleng anggreng gembelo sirahe suarane kemlotak kaya krakal mesti nggawa Kurawa nek ora nggawa Kurawa Durna iki wonge ora tau wani swara atos nyuwara sing rapenak Kurawa dampyak-dampyak goleki aku ki pinter ndelik wong aku ki coba tok dadi bingung e urata ya aduh kebingungan golek aku ning suwe mesti kecekel iki Ndara Werku Ndara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih ha kok bubar pasewakan kok Werku Ndarane ra ngetok pancen wedhus tenan piyayi nek ora iso digugu seprene kok ora ana kemlire Ndara Antasena Ndara Gatotkaca nek aku nandingi Kurawa Ijen yakin mesti kalah aku wong Kurawa ki wong licik Kurawa ki wong akal ukile wis ketok mesti nek mungsuh Ijen-Ijen kalah karo aku terus ngeroyo wanine ngeroyo nah nek dikeroyo ya kalah kena ora aku cekat-ceket goleki Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja tak kon belani aku selak kecekel Kurawa modar nek ora goleki Ndara pun suwe ayo sawetara kok ora dehem ora watuk ora lara kok kon watuk pun ngertos lek kula omong wis terus keputusane keputusane sapa keputusan sampean bilani kula mboten gong non aku kuwi tau tate tok udan. Nggih. Aku tau tate tok mong. Dek cilik biyen ning aku ora kelingan. Ning kowe tau tate momong aku, Gareng ya momong aku, Petruk ya momong aku. Semono go aku Bagong. Aku kelingan jaman dijedi ning kawah Candra Dimuka. Biyen aku capet-capet ketok ana ponokawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah. Aku. Kula nika. Ha Petruk iki wedi karo panas. Gareng iki karo kawah Candra Dimuka di kula sing nunggu sampean. Kowe. Nggih. Ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining Candra Dimuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan nika wedhuk pondho mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kalih kula. Terus sampean aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke, oke. Ha iki sing arep kok mung ndorong tok iki piye iki? Aku ya kon ngewangi, gong aja kuwatir. Nah. Pon, nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Apike ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methuke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho. Kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkat to.
Yakin? Yakin. Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sungut kuwi iki. Kirek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo uripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil ampuh. Kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil lho. Kula tak maju, aku sing tansah memanuki lakumu aja kuwatir. Neming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. Mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tambahmu jarap kaya ngono kok. Wis mangkato, Bagong mangkato. Yen pancen kowe engko kerepotan, aku nlabung saka Dirgantara. Wah, iki arek geleleng ya. Nggih, nun pangestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ado-ado saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng tembung ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nang ambles bumi terus aku ling ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping telu, aku metu. Mosok ping telu metu? Iya. Ono sampean bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkat to. Kedungno Kurawa nyun mengestu sing ati-ati aja kaya bocah dhewe. Pancen bener apa sing ngendikake Kakang Perembahan Durna. Ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih sengkune. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengkune sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata, rasah kok yen omong sing tanpa guna. Kowe po kartos lebar ku sing maju. Karto marmu kartos lebar dengkulmu mlaco. Heeh, karto marmu sing maju. Kowe aku ya wani, karto marmu aku ya turah wani. Aja meng karto marmu ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Eh, lah serep nyawamu. Ora serep bener ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa, sing tak wedeni apamu? Ma, Kartamarma wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso bondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Perembahan Durna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Hoi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing kalah. Lho. Kowe bali wae mbane remuk sirahmu kowe. Lho. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartamarma? Woe lah. Didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning mati? Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gateng kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong sumbari kok meden-medene. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki ya. Tak yuntune. Ora mlunga sing arep aku. Amot Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha pecah sirahmu, pecah genti legane ati ubar.
Kuatamu sepiro Bagong Musaku. Remok. Hai. Wah. Mati. Oh. Ngapa? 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 Are modar aku pisan. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping telu. Wis luwih saka ping telu. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora, ora nggo perang-perangan. Ha iki selenggro iki nglocop bathuke iki. Iki wedi gedhe iki. Tambani nganggo sungutku mari. Wulo. Wih, hooh. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Oh kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iyan. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, ora bosok anu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakku piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Ini serius? Iya. Tenan? Tenan. Ini nanti? Lagi ini? Eh. Apa? Ah, ha, ha. Orang iso. Ini apa-apa ya? Ciot ini ngomboh ini. Iya. Elastis. Orang sudi. Ngamet itu nanti ya kok ngewoh ke? Kau ngamet tambegan. Aku tak melebuni ngapakmu. Ngamet tambegan? Hmm. Bis gak bis? Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-apake ora apa-apa. Lah mboyo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampu. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek kowe wis klebu ning awak aku mesti dadi ampu. Nah, gak wis lah modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gak wis. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing kono wis. Sampeyan tunggu di. Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Weh, lah geleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kowe iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur, nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi
ngambet-ambegan niat ingsun ambles bumi terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggreng kok ora au gejegluk tak jak senggel. Iya iya iya. Ngambet-ambegan. Wewe. Kok ora sida. Weh, engko nek ra nyoto mlentung ndase. Nyoto-nyoto gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Bruno. Oh, lah kae ana wong kae. Tak jak Pak, wah asem mayit to. Jaratan ketokle meringis metu ngola. Nek mabur sirahe gedruk ping telu niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya nu sikil. Wah, wow, antasena iki are nyilakake sira kok kon gejlok ping telu. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gejlok ping telu, niat ingsun mumet. Eh, niat ingsun mabur. Kuwi aja tiru aku to, antasena. Wah, ya apik nek mabur bangane ora ambles bumi. Wah, iso weruh ngendi endi e. Wedian kan. Ini orang golek kamar mandi rano gendengnya rugi gitu. Lah iki kamar mandi kok rung kerakai gendeng. Oh tua ras itu tingklinding kabeh bisa selamotok es nak medun ayo medun kono wae. Ki arep gleleng iki. Wis nantango. Amun Suramrata, Jayawrata, ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayyar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsu aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku barat. Meripate kok mendelik mendelik ae mataku ambar ngopo kok. Sajai mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo. Kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok antem glecak meguru karo kowe 20 taun pecah jamunya. Lagi ngematke wong gawa kopi. Urung lo nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe nyel tumban. Nyel tumban. Tumbak iso mbolong dasku. Aku meguru harus 20 taun. Nyek wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak cese. Mangga entek baterai colokan listrik murup meneh, Guys. Ojo edan, ora edan serius iki. Pecah siramu nyel. Ya iki dorak muni gamelan. Ngopo dagu-dagu. Pecah siramu. Eh, wale ding. Pecah siramu. Yo, hei. Ah, ngono. Hut. Yeah.
gletek dasmu wis mapot to ra. Peleke ra. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarwa kula warwane ro bakaya amuk lekane ati. Arku Kartodendro. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau mbayar tadi dendro terus. Peranganing para soto Kurawa, Kartodendro dasar pranyata. Karto marmo kalah karo kowe. Kartodendro durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Hm? Loh, dimati lho. Loh. Kok mblesek awake? Ora meng awake tok. Aku nang mblesek sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, mati aku. Apa mung ngapane? Gunjang kancing pangit kelap-kelap katon lirking canging aduh mawek gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kais kesonjo mbaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur loh Bagong digdaya mergane kula sawang saeng katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan. Lho sumanggaken Kakang Premban Durna. Oh, lole Bagong aja pamer. Kuat. Nampani Kiai Cunda maneh aku meguru karo kowe keparat. Piye? Durna mbeta drei. Drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cunda Manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Mergo saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Petuke gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora. Ora sawedi. Tanda ngono, aku sih bakal namengi sekon jeru awakmu. Oke, ayo, gawa pusaka, suntan aku lekura wedi legane ati kuat. Kang inarya wangsit pindha kumbang kang acaping tawang susuh angin ngendi nggone entos nalu kembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas sarasati wana saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat
Ing atase mau wujude Bagong, wae kok ngora arek para soto kula wis kasen bubar, sarsaran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe digdaya tantang ana, Kyai Cundomane. Kowe sing wong jireh Penembahan Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis gawa pusaka Kyai Cundomane. Ayo, nek pancen pusakamu iki digdaya tamakno dadane Bagong. Loh, kowe wani nampani Kyai Cundomane? Ora wani sebab apa-apa. Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Neng gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake Angkara Budi Candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi meng gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa. Malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau omong ya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetna ning Laut Merah. Merga entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nina wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya ming kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundha manik semono uga tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake cundha manik ilang dayane. Kuwi ming wesi rongsokan kuwi. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Ayo gawes. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Ya wis. Aja kokian gunem sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku Bagong. Saking pangantenipun ponokan Bagong saengga kula dah meribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa Tadah Wadana. Bapa Penemban. Mesthinipun bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung derajating ponokawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajenganipun ponokawan Bagong? Oh, iya margi Bagong sampun kurang ajar dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sampun nias dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng bapa ing Sukalima. Namung semanteno kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten gadahi niat wantun kaliyan bapa Penemban Durna. Oh nggih, menawi ngaten kula ingkang nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dhawuh saking paduka anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babagan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kang Werwengdat mugi-mugi pikantuk pepadhang nyatanipun dewa asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lah dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa Bapa Penemban. Oh, gandhak bleguduk soal gembol suara nanti awela. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten.
menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun kajeng jati wasesa tuwin sekaring jati wasesa kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak korowelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus yang jimat kelima sodo wujudipun sekar jati wasesa lan kajeng jati wasesa kula aturaken paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten nyuwun pamit nggih kula ke bapa badhe ngupati wonten pundi durungipun. Nak dilintani kayu jati biasa pripun? Bagong. Nun. Kowe tak kandhani ya Bagong. Nggih, ratu kuwi ora kena mban cindil, mban siladen. Mban cindil, mban cindhe. Mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe balya neng Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya, Bagong. Matura karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh, nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndherek Dara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ra ngerti kekuatan kula to? Winde kekuatan apa? Mungsa Kurawa menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing ngatasé Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Aula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Enggak. Kaya ngopo? Mangmaté nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Wong minta selupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku bareng arep diumuki wong bapakku iki wong ngerti kok arep diumuki. Mung mbok menawa kok wis Bagong balia sandanganmu kae mau gawanen. Oh iya. Kula kake kraton e wau. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, Bu. Dimas Antasena, ketak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora ana masalah. Sing penting kowe iso ngimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, nyuwun pamit nggih. Iya. Garing Pura Kencana Laladan Telata Sabrang Negari Enggal Parandening Mangke Sampun Kathah Sanggaing Para Kawula
ingkang sumuyut Hang Ayom mering ngersaning nata ing Pura Kencana. Sinten ing kelenggamadane garing Pura Kencana menika ta warnane? Nalindra muda tumaruna jejeluk Sanata Prabu Gudha Kesa. Arisa saka lenggamadane ing dampar ora mantra-mantra sipating Ubathara yayah dewaning asmara Ngejawantah. Nalika semanten sinebo ing abdi ing kepatihan nadyan apangkat patih parandene wujuding wanita utawi pawestri nenggih patih sambiga mabuka Susilastawa kadhumuka Kanjeming Bantala ing jawi andher mlebar sangganing para kawula nayaka punggawa nganti tumpang dengkul pasebaning para wadyabala parandene sedaya ngrantos dhateng sabaring nata Prabu Gudha Kesa katingal Sanata arsa medhar pangandikan kawis tingal pasuryan ingkang wis bingar datan rengu kaya nalika lenggah madaning dampar sigra ngangsek sangganing para wadyabala ing cipta nedya midhangetaken pangandikanipun Sanata Prabu Gudha Kesa. Dhateng mau jeling pangandika Sanata Prabu Gudha Kesa ingkang dereng kababaring lisan. Ya jagat mangestungkur wayah Bathara jagat patih. Sawetara nggonmu ngadhep prayogakna nggonmu ngabiyantara ning ngarsane ingsun patih sambega. Kawula rakna nuning nggih Kanjeng Sinuwun. Sampun boten kirang prayoga kangge kula ngabiyantara ngrasa patuka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Gudha Kesa. Namung kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhawada patuka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya, tak tampa. Gawe gedhene ngatiku ora liwat pangestuku tampanana. Kula pun ningga jimat paripendayan ana ing kasantosan. Namung ngandhatosaken kakiyat sotaning manahipun ingkang abdi pun mati sambega. Nyatanipun dinten sakmangke menika dinten sanes pasewakan ingkang sapunika dipun wontenaken wonten negari ing Pura Kencana. Nanging sebab menapa tile paduka nglempaken sangganing para nayaka punggawa tuwin ingkang abdi ing kepatihan menawi dipun keparangaken kula badhe cemadung dawuh badhe wonten pangandika menapa saking paduka Gusti kula ingkang suwun ing Pura Kencana inggih menika Prabu Gudha Kesa. Patih wonten timbalan jroning pepanggihan iki panjenenganing sun ora menggali babakan tata kaprajan miwah kalalindraning nata Prabu Gudha Kesa nanging sumurupa ana bab-bab ingkang gawe gumun jroning penggalihku ora liya ingkang kelakon ana ing Taman Negara ing Pura Kencana. Akeh para abdi malah akeh sangganing para nayaka punggawa ing kis padha mbutekake yen to jroning Taman Sarinegara ing Pura Kencana mau tuwuh wujuding weksa ing winastan Jati Wasesa. Malah wis katon ngembang ambabar gandharum nanging eloke. Eloke lamun ana swijining abdi utawa kawula negara sartaning nayaka lan punggawa ingkang kepi-kepi lan kepingin amethik kembang mau dumadakan wit Jati Wasesa ing mapan ana ing Pura Kencana mau tumuli ilang dikedhepake. Mula nalika semana panjenengan ingsun mbuktekake dhewe kaya ngapa ta wujude kembang Jati Wasesa ing mapan ana ing telenging Pura Kencana. Lah kok jebul saksuwene aku nyumurupi marang tetukulan kembang-kembang sakwernaning kembang ingkang ana ing projeng Pura Kencana endahe ora kaya yen ta aku nyawang marang kembang Jati Wasesa. Nanging kaya ngapa bareng panjenengan ingsun kepikine methik wujuding kembang mau tumuli wit Jati Wasesa ing mapan ana ing telenging taman muspra tanpa lari. Mula patih kumacelu kaslak nataling penggalih ingsun bisa nduweni marang Sekar Jati Wasesa mau dina samengko sira patih ndak utus nuning nggih golek wong kang limpat golek wong kang sekti golek wong kang digdaya. Sapa ingkang bisa methik Sekar Jati Wasesa mapan wonten telenging taman negaring Pura Kencana mesti bakal sun ganjar ingkang sakpurwat yen perlu nyuwun apa bakal tak udaneni patih sambega. Prastawa dhawuh paduka Gusti kula ingkang Prabu Gudha Kesa. Lha ana dinten samangke kula nyuwun pamit madal maselan
lajeng dipun wangini pinten dinten anggen kula nilar negari ing pura kencana ora tak wangeni wektu nanging tak keparengake sak prayogane kanggo meninggal projeng pura kencana nganti entuk wong kang limpat panggraitane lantep panggraitane sarta sekti kalintang jayaning perang supaya bisa metik sekar Jatiwasih ing mapan ana ing telenging taman pura kencana nonon ngestaken dawuh nanging ngati nyon mamit nambeng mengstu sing ati-ati aja kaya bocah cilik pati sampe kok ini saya akan jauh, kalau tidak mampir sini. Pono kawan dalem ndara dalem den wonten dawuh den Uswatara lumungku nunggu kelawan bapakmu nanging ora ana tandha-tandha bapakmu bakal waluya nirmala temah jati jati temah mulya Bagong wonten timbalan miturut ature pono kawan garing kelawan petruk sira diutus dening wong tuamu Maroto gage maturo, munggu kepiye kabul kawusanane. Nenggae kepara punjuk atur kersane pun doro. Angka walu. Lho, angka wijaya, angka wijaya. Nalika semanten kula sampun lampan sono ten negari Ngamarta. Campo perang Bitutama Alok Benda Walopati kalih Begawan Durna lan para Sata Kurawa. Tumunten dipun pisah kalian Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa ngendikaken badhe pinaringan pusaka tetiga nek saged ngelintoni kawan ingkang winastan Sekar Jatiwasesa. Nah niku Ndara. Mula nek ngersake pusaka telu, Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Jimat Limasada kudu napa niku isa ngelintoni sing disebut Sekar Jatiwasesa. Mekaten atur kula cekap semanten menawi wonten Padyagung Mahasoma wekdal sapa-sapan kula aturaken dhateng ingkang pranata cara. Iku ngopo ora? Aku wis matur kok. Niku ature Bagong Ndara. Pripun pemanggipun Ndara dos pundi sakniki? Nono garing dalem. Kowe ndak tinggal ning Karang Kadempel tunggu bapakmu. Lah terus Petruk karo Bagong tak kanthi ayo ngopo ya menyang endi durung ing Sekar Jatiwasesa Petruk nggih ayo Gong yo Kanut aku ning Kurawa ing muni
Lha ya gumun, lajeng upaya teng pundi wong jenenge Sekar Jatiwasesa niku lho ya lagi ngerti niki. Wong kawan Petro dalem menungso tumitahon ning alam padang diwenangake budi daya tumrap Abimanyu kena sinebut arane sameneh ana wujute mapan ning jana luka. Oh, langge, lha terus aja nganti kendhat ayo tinimbangane bapakmu ora mari utawa ora waluya nirmala temah jati aluwung Abimanyu ora bali marang Karang Kadempel aku ora bakal mentara marang ngeruganing bapakmu Semar Badranaya Petra. Nggih, kula nderek mawon kersanipun ndara. Kacarito ingeng miling-miling hanje jangkung nenggih pepating pura kencana patih sambega nalika semanten nyumurupi citraning sang Abimanyu katon satra ingkang sekti kalintang jayaning perang ketitik mancur cahyaning saksada lanang dumiyung saking dirgantara nyaut tunggaling sang Abimanyu geger sangya para pana kawan wau. Mati awake dhewe le. Ngapa e? Ana apa? Ndara Abimanyu ilang. Loh, le dekok nang ndi? Wis. Ndara Abimanyu ilang. Ilange piye kowe iki ora ngedeg-degi aku lho, Truk. Nek nganti Ndara Abimanyu ilang, kowe karo aku nampa dukane pepunden Pandhawa. Kowe ngerti ora Ndara Abimanyu iki anak katresnaning para Pandhawa. Nek nganti ilang piye? Ana bayangan hitam. Lho. Edian kaya film. Nyaut Ndara Abimanyu gong kae sui sik ketok ketap-ketap ing angkasa. Ayo Ndara Abimanyu kae ketok saka kene gong. Doya wae meneng wae ngopo? Ya. Oh, Mas Tunomo Sidam sekaring bawuna langgeng. Kakang Rodo. Kakang Resi Kanika Putra. Lawer kencang karo Dayang, Pak Pong, Mbok Boleng kali cedhi sapa sing gawe. Menika mboten mangling kadhi wonten sawanipun Sukma Wicara inggih pun Kresna. Alah dalah. Menapa wigatosipun dene Kresna sowan? Tumuntun ngati Balana di menggawe katosipun menapa? Kula atrehan dangu dhateng sawanipun Sukma Wicara. Kakang Rudo lenggah ingkang langkung sekeca kula nenen ngestaken dhawuh Kresna Raharja saprapta kita nggih kulun tansah pinangane ngawi dadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung kenging mangabekti kula kunju iya iya Kresna ulun tampa agarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripendayan ana ing kasantosan apa to kang dadi darunane dene jeneng kita ngabiyantur ning ngarsa ulun Murudiyake matur ingkang tetela Narayana. Ing sepisan ngaturaken pangabekti kula kunjuk angka kalih mboten supe kula ngaturaken sepinten kalepatanipun ingkang wayah. Diagung pangsama paduka Hyang Adipu kula dene kula sowan kanthi badan wadhak. Ya, ora dadi ngopo. Marma kita kuwi atmaja ulun. Mula isih gedhe paling marma ulun tumrap aran jeneng kita Kresna Noknen. Ingkang sak banjuri itu mulai matur marang panjenengan ulun. Iye, pukulun wale-wale menopo. Mugi dadosna ing ngawuningan estunipun. Anggen kula sowan ngersa maduka Hyang Adipu kula menika namung badhe nanjihaken babakan Sekar Jatiwasesa. Ingkang dinten samangke badhe paduka tedhakaken wonten ing jagat. Mongko mbiyaing angkatan sami nyebataken sinten ingkang badhe kedunungan Sekar Jatiwasesa menika. Ateges ugi kadunungan Wahyu Jatiwasesa pukulun. Kula nyuwun keterangan ingkang gumathok menggah ingkang wayah ing Dwarawati menika menapa inggih pantes
tuwin kula sembodo anggayuh kanugrahan menika kala wau iwang ngadi pukulun sepisan kita kuwi atmaja ulun lamun to sowan kita kawanguran dening siji jawata angka loro titah ing atase kita kuwi caket kan panjenengan ulun teko kita pengen gayuh kanugrahan wae teko datak sowan ana ing panjenengan ulun. Duh nyono cerak nyono Bathara Guru kuwi wong bancinde bancilatan dewa ingkang ora adil tumrap titah. Ing atase kabeh titah nampa sasmita kinen ngupaya Sekar Jatiwasesa nanging sabab apa kita ora ngupaya dununging Sekar nanging kita malah munggah ana ing kayewangan. Kita wegah kangelan kita golek dalan ingkang prayoga sarana nyuwun kelan panjenengan ulun. Ingkang sak banjure Kresna ngertia ulun mboyaken omban cindhe mban siladan. Nadyan kuwi turas ulun pribadi. Kuwi atmaja ulun apa wayah ulun. Nang yen to kanugrahan tumiba ing jagat sayekti kabeh kudu ngupaya sarana pambudi dayane dhewe-dhewe. Ora dikeparengake nyuwun kawelasan kelan panjenengan ulun. Kanthi cara mengkene Kresna ngertia ulun blabari babar pisan. Lamun sejatine Sekar Jatiwasesa mau dudu kita ingkang kudu anggaduh sabab kita wis kedunungan ya kuwi Sang Hyang Bathara Wisnu minangka dadi atmaja ulun ingkang tetunggalan manunggal kelawan jeneng kita. Luwe prayoga wigatekna kewajiban kita aja banget-banget nggon kita blereng marang tumuruning kanugrahan sabab dudu tumuruning kanugrahan gegayuhan kita urip ana ing alam padhang nanging netepi kewajiban minangka dadi pujangganing para Pandhawa lan suwing para Pandhawa. Yen to kita ami lalu ngupaya kanugrahan tegese kita bakal ninggal kelawan kewajiban kita Narayana. Ya mak-mak pong, mak-mak pong, buk boleh ngali cedri sama si gawe terus di terus mangga minggak kini tempat jenangan mereka ngapratakan datang pulau warga mboten saya kedatusani pun sedaya kedahadil menawi mboten sarono kulo pecut mawi sumanten kados mekaten kulo kinten Kresna badhe tumindak ingin mboten sak mesini pun kajengi pun mandap wonten ing Jana Loka Kakang Roto pun api monggo merisani babaring lelampahan sinten ing kedunungan Wahyu Jatiwasesa. Monggo kula dherekaken di Dewa Bathara. Ya jagat pangestu karo wae lah dal. Niatku mung bakal kepengin mulyakake kawan uripku nanging malah kleru tumrap Hyang Pikulun Jatimurti. Nampa duka ingkang akeh-akeh. Upama ora tumuli aku ming larsaka ing bale marti kundha manik mesti moga nampa sop saka Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya pancen bener ngendikane Hyang Jagat Giri Pratingkah. Pandhawa dadi kewajibanku ing kudu tak utamake dudu kekarepaning pribadi Nata Ndarawati. Ate sambega ana nang pengendika ing ngadhawu. Ana satriya ndok larapake jumbo kalih mumpung sampun paduka dawaken sinuwun. Kula kinen ngupaya wujuding titah ingkang debya suruk sekti kalintang jayaning prak. Menika kula sampun ngaturaken wujudipun satra ingkang ketingal sumara cahyanipun. Saking panginten kula satra menika mbok menawi ingkang kuwagang ngamethik Sekar Jatiwasesa ing mapan wonten ing taman. Bocah bagus kowe sapa? Menawi maduka ndangu kaliyan kula, kula pun Abimanyu. Paraden Abimanyu inggih. Ditepungake aku nalindra ing parang Purakencana jejuluk Prabu Gudakesa. Kasinggihan mekaten wonten menapa dene paduka mboyong dhateng jasad kula sinuwun. Abimanyu wonten timbalan Taman Negoring Purakencana ana tukule wit ingkang Nyolowadi ingkang akeh padha mestani alane Jatiwasesa.
monggo dina samengko nedeng mekar kembangnya ambabar Gondoaru. Nanging ora iso dipethik dening sapa wae. Raden, nek pancen sampeyan iso methik Sekar Jatiwasesa, nyuwun apa marang Prabu Gudakesa bakal tak turuti. Diboyong dening sawijining wanita. Aku dilarapake ning negoring pura Kencana amung dadi dalan nggonku bakal bisa maluyake wong atuamu. Sebab e ing winastan Sekar Jatiwasesa iki Petro. Wah, lha kok kaya kembang matahari. Elok tenan. Gong pengen weruh Sekar Jatiwasesa ora? Nah, aku pengen weruh Peken Sekar. Engko-engko edan kowe iki gong ora. Kok ngawur-awuran le momo. Isine mbok sapa, Truk? Ora coba Petruk tak petike kembang Jatiwasesa. Ngatos-atos Ndara mbok menawa dados kanugrahan sampeyan. Iya, pono kawan Petruk. Dong dong tak. Nih serabu borah masalah. Piye? Piye? Mulane yo gong. Sone nek tak tanggap ke wayang cara wetan ki do nyemak. Ora dok kei. Yo ka. Dikawe nyemak kok. Rumangsa kula. Moro coba tak jupuke kembang Jatiwasesa. Pulong sang Abimanyu. Sekar pinethik wani kaget ora Petro kanrong bolong. Jari ini kembang ini dipetik wite ilang musno soko pandulu nanging nyatane bareng tak petik iso tak petik wujuding Sekar Jatiwasesa. Lah niku dadi tambane bapak nanging aku didhawuhi dening Prabu Gudakesa pun boten tidak gagas boten sadi gagas Prabu Gudakesa wangsul tengara kadempel nggo nambani bapak malah tentrem. Bagus-bagus ning licik. Bareng iso methik Sekar Jatiwasesa. Lah kok malah lunga saka negoring pura Kencana apa rumangsamu Prabu Gudakesa ora iso ngoyak karo kowe Abimanyu. Ora. Iye. Nyaringipun Kakang sowan ning Karangadempel kabar sing tak tampa Kakang Semar lara.
Iya, nyatane kuwi. Ngletak ora duwe daya. Kok sing nunggu mung gareng. Shift malam. Lho. Kuwi apa tegese? Tunggu anu gentenan iki. Anu Petruk karo Bagong ndereke ndara Abimanyu. Lho, Abimanyu menyang endi? Ngupaya Sekar Jatiwasesa. Dan dinggo ijol ngene bapak kepengin golek tamba wujuding pusaka negara Ngamarta telu cacahe. Nggih iki mengkari ngenteni bejo-bejan kemawon, ora bejo ora jajan. Bejo bejan nek bejo entar Abimanyu iso tekan Karangkedempel ngasta Kembang Jatiwasesa. Nek mboten ya ya wis. Kula kalih sampeyan kelangan bapak ndara. Untem dawu. Dotong-dotong kembang. Piye kuwi? Menika Sekar Jatiwasesa kok ora buwe lah dal. Entuk gawe kok. Inggih pikantuk. Lah mara coba dinggo tamba utawa dadi slana waliyane Kyai Semar Badranaya. Kula pasrah dhateng Paduka Kanjeng Wawa Prabu Ndarawati. Mara coba kaya ngapa? Ungkulake Kakang Semar lah kok ilang manjing anggane Kakang Nayantaka. Nanging Kakang Semar kok durung waluya nirmala temah jati dadi temah mulya. Weh lah dalah. Iki piye Petruk? Pun. Ora iso gagas. Bapak ora mari, Gong. Mbok takon ana njaluk nang isor Semboja. Ana ngisor apa jenis ini keluwe aku ya sura mbah ini ring nangis kok ngiromo pak waraso pak amang sura meletak juga perak di jeneng api manyu bukar pece bol batu batu bat kowe licik kowe maling keparat kowe didhawuhi supaya methik Sekar Jatiwasesa bareng seluwih pethik ora mbaturake marang Kanjeng Koko Prabu Gudha Kesa nanging malah mbok boyong ana ing wujuding mapan iki jenenge ngendi ayo tak jalu ora tawenake tak agawe sungsang bawana bali. Gagapi deksa kowe sapa ngaku? Werkudara. Werkudara wong tuane Abimanyu. Ora iso nggulawentah karo anakmu. Bagus ning lha kok sipate licik. Ing atase ora
kamu kuwi bagus, nanging aku ora diwulang karo gerangane. Wani nyolong Sekar Jati wis ora dibalekke tak gawe sungsang bawana balik. Amo. Bapak loro sekarang kadempel ketekan wong wedok ambuhe ra jama-jama. Lho, sapa kowe terus mboten ngerti? Mau bengok-bengok muni saminten apa sapa? Saminten sapa? Ayu nek le ayune didaya seneng gelut. Ndaramu Abimanyu KO. Ora kudara. Wah, nika meleh. Nek karo wong wedok kalah kok le nendangi jane ora lahir batin wing. Dume wong wedok ora, mau nendang kok dipaske, ayo ora apa-apa. Kentul nang kentul. Ayo sesek kowe ora. Gugu karepe dhewe Petruk menengo dhisik nggih. Kanjeng Prabu, ora caturan. Kuwi yo apa to gong wis ora anu kok dadak salin barang. Arep mungsu apa wae. Wani po, sing tak wedeni apamu. Iki kantor dian kantor kanca. Kanca. Kuwi le nyewa sandangan endi kuwi? Wong cukup kok sak karepku. Gayamu. Wong cukupe kok sak karepku wis kono ora usah werna-werna. Aku tak nonton kanca paisan. Weh, aku mbok melu nonton. Kanca paisan ki pusaka karep ditonton bareng-bareng. Pun dadi presani ndoro. Ketemu wis mung suwe kowe mlayu bapakmu Wadulana. Oh bapak iya lara niku wis to nek kowe engko wadul mesti bapakmu tangi li wadul pripun ya wis pokoke bapak ana wong wedok ngamuk ketoke bapak tepung ngono ya wis yo kok yo yo engko gek selingkuhane bapak to udah. Bapak ki wong suci kok ya. Engko ge nggonku. Lah mbok nek nggonmu wis ale ngawur kok kowe iki. Aku ora apa-apa ya terus mbok ora aturan. Senengane omongane. Mangkat to nggih. Wungu, Pak. Enten wong wedok ngamuk. Ngendikane Sinuwun Kresna, bapak tepang, bapak tepung, wonge ngamuk ora ana sing iso menang. Nek bapak mboten wungu warang kadempel ajeng diobong, Pak. Mawungu. Nek ora wong tuwa tok duandem glugu tenan. Juga apa-apa kok nyampar rai lho. Eh, ning aku seneng bapak waras. Lani ana wong kok kaya bulus. Arepa bulus ning aku cinta padamu. Batobat, batobat iki sapa lho iki sapa? Ah, kowe iki. Mbah tresnaku ro kowe kok nganti kaya ngene. Aku tok tinggal lunga lah kok dadi aku nganti lara to kanastren. Kowe aja ninggal aku kanastren. Thank you.
Ratih Kusirna Mergolayu. Nalendring pura kencana Prabu Gudha Kesa, ayo bela legane atiku. Ora-ora-orahan tengaraning ajurit gong maguru gongso Nalendra ireng semani sapa? Lho. Kowe rung tau tepung karo aku to? Aku rung tau tepung karo kowe. Kowe sapa? Nalendra ing pura kencana Prabu Gudha Kesa. Kok ngamuk ning Karang Kadempel? Patihku Sirna Mergolayu. Lah iya, kowe iki kok golek patih kok wong wedok iki apa kurang wong lanang? Apa pancen dumbahku iki lelanging jagat lan curing bawana? Kowe kuwi dikondangake wenang garwa widodari kurang seketi kurang sewiji. Terus golek kanca kok kanca wong wadon ki apa wong lanang ora ana to Janaka? Kok lek kebangetan banget to kowe? Kok lunga saka kraton nambi dawing dewa kinan rumeksa Sekar Jati Wasesa monggo kembang wis dipethik dening Si Abimanyu ditampa dening Kakang Semar menika kanugrahan tumraping para Pandhawa Kaka Prabu syukur yen to pancen kaya mengkono ayo yayi kondur marang praja mesake dulur-dulurmu meninggi ngestaken dawuh Werkudara nggih melumpuk ning Karang Kadempel nanging resi ana dhisik aja nganti ana ingkang bakal munasika. Yo. Ah, Werkudara. Sekar Jati Wisesa. Piye, aku ora iso nemokake aku njaluk pusaka telu. Sing iso nemokke Semar pusaka telu ning Karang Kadempel. Loh, tak jaluk. Aja. Tak jaluk. Bali nyang Sukalima. Madangi jagat tumunguk-munguk paning sapucak ing bukir marbak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung Doyo sampun ketinggal padang. Sekar Jati Wasesa niku kula mboten milih. Ning pancen kula singetake enten kuncung kula.
pamriya aja nganti tiba tengah staning wong kang kurang pas nampi kanugrahan. Iya, Kakang Semar. Mugi-mugi sarana nampi kanugrahan menika Pandhawa tansah jayeng bawana. Nirbaya nirwikara Durga mendhak kala sirna dadi utusaning adil manglurah satrumurka saengga saged mujudaken jagat menika ayem ayom tentrem rukun macinamadan tetunggalan manunggal. Kakang Semar mengkono. Purnaning gati Sura Sudira Jayaning ingkang ratsuh berasto tapi kula Darmastuti langsung sami makari langsung sami pinanggih ndara.